enom ning kene ya. Terus Sadi. Terus datang pengging. Nggih, kula tumbasaken Siti wonten mriku. Lajeng kula Lah rencana Karanganyar ingkang dipun kersakaken pundi, Dik? anu, Dik. Nek kiwa tengene ndangkrong isih enten nggon. Yo ngalah. Langkung-langkung sakmenika dipun panggeni dening Presiden Top Markotop. Wah, Mbak Eka. Ingkang aslinipun saking Kebumen. Kula janjanipun nggih ngelus dodol. Kena ngopo aku kok kalah dhisik. Kalah dhisik pripun? Nggih kalih tiyang-tiyang niku nalika beliaunya menika dados rondo janjanipun kula sir. Kalian beliaunya. Amargi kula nggih sampun duda. Wo. Kula menika Nggih to, Kak? Weh. ning merga dheweke cepet-cepet golek bojo nggih kula wis trima ngalah wae engko tak golek liyane. Engko nak nututi nggone tok Karanganyar mboten napa-napa to. Cukup mangke manggenipun wonten pundi ya Mas Dalang? Lah sakniki pripun? Napa nih? Mumpung ijen mriku ngian. Oh iya aja ngono to sampean iki. Pamane iya ya mesti ra diucapke ngene iki. Iya. Mesti ya alon-alon karo delian kok. Luar biasa Pak Manto, pokokipun jaya terus, panjang yuswa, murah rezeki, tetap lestari. Kudanganipun kagem dalang-dalang Karanganyar kados pundi? Harus tetap bangkit dan semangat. Oh, ngeten. Emang sangat menawi sampun dipun fasilitasi sebegini besar dan sebegini ajeknya. Kalian Bapak Sumanto yang nganti ora berprestasi niku kebangetan. Nggih, krana panjenengan menika pengurus padi Jawa Tengah titip padi Karanganyar ti. Nggih, supados dipun giyataken malih. Sane pepadi saniki rada mengkis-mengkis lho. Lah napa? Nggih. Serandidit blas ketoke. Pun sentik-sentik kula usul napa-napa wis ra tau digatekke wegah kula. Monggo kula wonten mriki rak koordinator dalang seluruh wilayah Karesidenan Surakarta. Nggih. Dados ki aku usul ora tau diperhatikan ning apa to. Kula nyopot mawon Pak, kula matur ngoten. Monggo bisa nganti. Nggih, tuan-tuan wonten mriki. Nggih, mau diwetuwekan di papan kene. Niki pokoke luar biasa, niki dalang buat kabeh enten Mas Aang, Mas Anggit, Mas Gendut. Mas sing top dhewe sing aku kacamatane dhewe wae sambat. Kenapa? Beduke kok mboten ditoke. Mboten, bengi niki mboten betok gedhuk. Kula ajeng ngamuk ngangge beduk. Halo wis senenge nabuh sing ora nganggo nut kok. Lah nggih, wah nek beduk wis jan karo-karoan dal nanti wis. Aduh ning kula syukur alhamdulillah yakini nggih wayangan sing asli. Kena dinikmati, kena dirungokke. Kados ngendikanipun Pak Manto kala wau. Marilah kita menikmati. Nah, di sisi sela-sela cerita wayang pasti ada manfaatnya bagi kehidupan kita di dunia menika. Mangke dipun pirsani. Ini seorang Joro Sando yang mempunyai watak angkara murka, gitu. Arep sesaji sesat. Gitu, carane mbeleh menungso ra edan to. Sing dibeleh cacahe 100, dilalah kabeh ratu. Wis entuk 97 kurang 3. Telu sing disasar Puntadewa negara Ngamarta, Kresna Ndwarawati, Baladewa saking negari Mandura. Iki ratu digdaya kabeh. Mudar dipateni nggon. Jan remen lampane gitu. Remen Mas. Oh, nggih. Remen critane nek nglakoke kula mboten. Lah napa? Kula lakon niku nek mboten Tresna Duta. Nggih mboten Kumbakarna gugur. Oh. Pun niku kula sesuk ajemayang mriki ajeng kula ragati dhewe. Iya, nggih. Kaya iya. Nggih. Gaglak. Mboten. Gaglak kowe ra eneng kok. Niku niat tenan mboten. Saestu. Nggih. Kula niku mboten ngerti mbok modar mati nek sing lenggah telu niku satu diantaranya beliaunya Mbak Eka. Oh. Nyawang kok kono wong manis men iki sapa? Ternyata Mbak Eka ora krasa ora nyelok janjanipun kula dendam Pak Manto kaliyan piyambakipun. Ditinggal rapine kula dendam saestu. Ning ya wis tak ampet wae apa-apa lah engko mbok menawa dadi rondo neh aku ya. Aja ditiru lho iki dalan-dalan nom-noman iki. Rumangsane kowe durung apa-apa kaya rung cukup arep sing-sing. Gitu kowe Pak Manto hari ini harus lebih baik dari hari kemarin. Amin. Nah, kudu budidaya, kudu nyambut gawe.